Halo Bolo, piye? Aku wis sehat ki wis paras. Tapi yo ki garek kok ngene iki Bolo. Cerita cilikanku. Pas ning masjid dijak buke salat traweh. Kepethuk diroi setan. Kan ini ceritane. Kan sholat cah cilik kan ya melu kan ya wajar toh, cek cilik lah godong gedang Bolo ini awe-awe itu lho Bolo. Dah sing awe-awe kuwi setan, godong gedangnya tau diang dingenekke Bolo. Aku nangis kuat cerai terus opo ngono to kae ngono ta Bolo. Wis yo mantuk yo. Terus dijak mantuk ya wis mantuk nangis. Terus si bapakku kan dhisik kan yo anu to Bolo mudeng ngono kuwi to. Diru setan iki aku mantuk. Jenenge setane Pak Desaridon ngono Bolo. Terus saya ini yo wis ora meden aku wis gedhe yo. Wis Bolo ngono sik yo ceritane. Iki yo awakku wis menak tapi kan yo cek arep bebas cek. Wis ya ngono sik.